apa? Langit. Banyu monggo. Langit. Mungkin bapak mbak menawi bede derek ngregengaken suasana monggo lho pak. Kadose kok bringo. Niku sing ajeng napa niku Pak Alek. Pak Alek. Niku nggih. Napa? Seniore kula niku oh, MC Ugi. Nanti mungkin derek ngregengaken bergabung bareng tam bersama Family Pon. Music pasti monggo. Nanti. Pasti. Bersama okay. Family ikut meramaikan acara di siang hari ini. Oke ya, bersama Dinya Family. Bersama Jeng Dian ada Banyu Langit untuk Panjenengan. Spesial buat ibu-ibunya nanti mungkin mau request lagu juga monggo loh. Seliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetoke elo ning pipi. Suara wero senajan mung ngono ngimpi. Jroning ati kendra garing ngegejenjen.
yang baru hadir, Bapak monggo. Hey, wasik. Banyu. Banyu Langit Mas Jalil udah dikasih bareng bersama Family Music. Oke, dia. Ini siapa, selamat datang.